tanda-tandane niki lho sing gawe enake mangan Allah, sing iso ndadekne enake turu Allah. Selalu Allah, Allah dan Allah. Aja sampai nyapa kok uang klot sedina awakku kuwesel kerja ra karo-karuan turu langsung mak bleksek angker. Ngoten niku rada digeser. Sing senajan awakmu kuwesel niku ya akeh wong kuwesel gak iso turu. Tapi ya enek wong kuwesel turu bleksek. Lha niku sing gawe sapa Gusti? Kok gak iso turu to Kang? Awakku kuwesel kabeh, pengen pijit gak iso, dalem pijit-pijit akhirnya gak iso turu. Tapi ya enek sing sedina tuh kerja lho mulai langsung bleksek nggih enten. Lho niku lho ayate Gusti Allah niku. Nek kula jenengan mboten saged mikir. Oh, berarti ketika diwacane ayat Gusti Allah, iman kula panjenengan kudu dadi tambah. Nek diwaca ayate Gusti Allah, iman kula panjenengan tambah, niku berarti tandane iman kula panjenengan sempurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wala quwwata illa billah, amma ba'd. Hadrotal kiram, Romo Kiai Ahmad Abdul Sholih, pengasuh pesantren Al-Huda Mukarro Nganjuk, Mas Irfan sekeluarga selaku Sohibul Bed ingkang kagungan dalem ingkang tansah kula hormati, para bapak, para pilangga, para sedaya ingkang hadir, ingkang sedaya muga dimulyake karo Allah Subhanahu wa taala. Sareng muji syukur dhateng Allah kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Muga kanthi raos syukur niki nikmat ingkang sampun kita tampi mugi tansah dipun tambah dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih sholawat salam mugi tansah kunjuk panjenenganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga pinjang wonten ing yaumul akhir kita pinaringan syafaatipun. Kaping tigane kita niat sareng-sareng niat taqarrub, niat marep dhateng Allah netepi kewajiban inggih punika ngaji. Muga kanthi niat ingkang sae urip kula panjenengan estu pikantuk pertolongan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para pilangga sedaya niki senaosa samangke dumangake kaliyan sang muslim kersane jenengan induk sanet bilih minggu ngajeng niku kleresan tanggal 16 Agustus ingkang biasanipun samantunipun maghrib enten kegiatan tasyakuran, sehingga acara malam Senin kersane tetap istiqomah enten kegiatan. Akhirnya jingden malam Senin niku kita wiwiti pukul 19.30, jadi setengah 8 manggen datang Pak Kaji Tukian acarane tahlilan. Jadi panjenengan sedaya niki mungkin mboten cekat dalem Pak Haji niki mungkin ditutup radosane, sehingga sedaya mawon jeng minggu ngajeng datang dalemipun Pak Haji Tukian sedaya mawon katuran acarane kaulipun istrinipun, kaulipun putranipun, sehingga mungkin mulai ini mboten bar isya tapi mulai ini setengah 8 kersane jelas. Mungkin badhe isya niku enek sing ngarani jam 8 yo bar isya, jam 7:15 yo bar isya, sehingga jam 10 bengi yo bar isya. Direne wong guyon akhire niki dipun omongaken mboten bar isya tapi setengah 8 dalu. Para bapak, para pilangga ingkang tansah kula hormati, niki pengumuman mengki dipun lajengaken pengumumane dening Pak Muslim. Bismillahirrahmanirrahim.
Saderengipun ingkang Duratun Nasihin kedhi mawon kawula badhe matur wonten ngersa panjenengan niki kula buka tafsir Jalalain, tafsir Quran Jalalain. Leresan kula ngaji kalih kanca jam 09.00 niku sampun masuk surat Al-Anfal. Al-Anfal niku maknane barang jarahan, maknane barang rampasan. Niki kula mboten cerita tentang asal usule asbabun nuzuli Al-Anfal mboten, tapi datang mriki ternyata ana ayat sing kula panjenengan sedaya sak mangke iso ngukur awake dhewe. Keimanan kula panjenengan sedaya datang ngersane Allah niku sajane imanku sak pira. Lah iman niki penting. Iman niki penting sebab kanthi iman senajan cilio tapi duwe iman niku bakal iso mlebu datang swarga. Senajan duwe iman cuwilik, pokoke cuwilik duwe iman niku cek iso mlebu nang swarga. Tapi kok gak duwe iman belas gak bakal iso mlebu datang swarga. Keimanan kula panjenengan sedaya diukur karo ukuran iki. Datang Al-Anfal niku dipun dawuhaken Bismillahirrahmanirrahim, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Mukmin sing sejatine wong sing iman, maknane iman sing sampurna niki enek tandane. Tanda-tanda keimanan seseorang ingkang sampun sampurna datang Al-Anfal niku dipun jelasaken. Tandane sing pertama alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Tanda sing pertama yaiku wong akeh. Wong akeh niki nggih kula jenengan niki wong akeh. Wong akeh sing iman ketika diwacane asmane Allah, ketika disebut asmane Allah, nek awake dhewe mboten ngaji tafsir, maka kula panjenengan cek jumbuhe ngeten, ketika disebut Allah niku maknane mboten Allah, tapi yang dimaksud di sini adalah ketika disebut janjine, ketika disebut ancamane Gusti Allah. Jadi kebetulan ketika disebut Allahnya mboten niki pun umum wong niki kadang-kadang ketika disebut asmanya Allah maka wajilat qulubuhum, atine niki dadi ati sing wedi. Tapi maknanya Allah datang mriki datang tafsir niku ai waidu, artine Allah di sini maknanya ketika disebutkan ancamannya Allah. Nek disebut ke ancamane Allah maka atine wong niku duwe rasa wedi. Niku berarti mukmin sing sejati. Ukuran sing pertama. Kula panjenengan sedaya karek ngukur dibalikne nang awake dhewe. Awake dhewe wis diceritani neraka sakmono dawane. Niki mengke terakhir, neraka terakhir. Sok ben wis ganti surga. Diceritani neraka sakmono dawane. Sakmonone nek medenine, sakmonone nek siksane, tapi muncul mboten rasa takut kula panjenengan datang ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Atine awake dhewe niki lho, duwe rasa wedi napa mboten? Nek duwe rasa wedi, oh berarti tanda-tanda iman kula panjenengan badhe dadi iman ingkang sampurna. Tapi kok biasa-biasa ae. Diceritani neraka winginane sing kados ngoten, wis biasa ae. Ya pancen neraka ya ngono kuwi ngoten. Rasa gumun. Dadi kaya-kaya biasa mawon. Lha niku berarti tanda keimanan kula panjenengan datang Allah, nggih iman sing biasa-biasa. Yang duwe iman tapi biasa. Duwe iman tapi iman tidak istimewa biasa. Ya duwe emas tapi masih betul 24 karat. Ya duwe emas ngono ae.
niki dibalekne dateng ati kula panjenengan sedaya. Jal neraka sakmono dawane nek diceritake duwe wedi napa mboten kula panjenengan. Wong niku nek wis gak duwe wedi angel tatatane, Pak. Jenengan kon ndelok wong gak duwe wedi niku ditata angel. Tak gepuk ora wedi digepuk. Mengko tak gak takai dhuwit ora wedi. Diancam apa ae, tak kurung nang kamar gak duwe wedi. Di penjara alah nang kono oleh mangan oleh ngombe gak duwe wedi. Wis sembarang gak duwe wedi. Ketika wong niku gak duwe wedi angel tatanane, Pak. Mulane kula panjenengan niki duwe wedi napa mboten? Niki kalian jenengan ngancam sapa kok gak duwe wedi angel tatanane, Pak. Mengko nek gak gelem ngetan tak gepuk gak duwe wedi ya panggal ngulon. Gepuk ana gak apa-apa, pokoke aku ngulon, gak diwedi. Niki artine penting kanggene wong sing iman datang Allah, sing pertama kali dipupuk adalah rasa takut, Pak. Duwe rasa wedi. Wedi nek disiksa Allah, wedi nek dicemplungke neraka, wedi nek digepuki malaikat, wedi. Nek awake dhewe besok dadi wong sing gak dadi ahli surga, wedi. Penting, Pak, niki, Pak. Niki kula ngaji tafsir, niki insyaallah mungkin kula waca niki. Mungkin jam 9 malam. Ukurane wong sing iman duwe wedi. Nek jenengan wis gak duwe wedi angel patatanane. Tak pecat wis ono kerjaan gak duwe wedi, Pak. Golek pekerjaan liya to, pekerjaan penggamu tok ngono. Padahal golek liya wis gak iso. Yo mau kemenyek tok ngoten, baru ngahi ngarepe dhewe. Lah niki lah. Wedi, Pak. Jenengan wis ganti wedi angel ditata. Niku sing pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kaping kalih tandane wong sing iman, sing imane sampurna, wa idza tuliyat alaihim ayatu zadathum imanan. Nomor kali ketika diwaca Al-Qur'an ayat-ayate Gusti Allah, iman kula panjenengan tambah. Iman kula panjenengan tambah niki jenenge awake dhewe imane tenanan datang ngarsanipun Allah. Ayate Gusti Allah, Bapak Ibu, niki ana jenenge ayat qauliyah, ana ayat kauniyah. Jadi yang kedua Quran ini mboten namung Quran sing 30 juz kula panjenengan baca niku mboten. Ayat Gusti Allah tidak hanya itu, tapi ayat selain itu nggih wonten napa? Keadaan dunya niki ya dadi tanda-tanda utawa ayat-ayat Gusti Allah, Pak. Jadi ana ayat kauniyah, ana ayat kauniyah. Kauniyah itu berarti ayatnya yang di luar Quran, keadaan alam niki, Pak. Dunia niki lho, Pak. Kalau panjenengan iso ambekan lebu metu niki ayate Gusti Allah, Pak. Mripat iso kedap-kedip, iso kedap-kedip, ayate Gusti Allah, Pak. Jenengan mangan ote-ote enak. Niku ayate Gusti Allah. Sing gawe enak dudu ote-otene Gusti Allah, Pak. Wong kancamu sing mangan ote-ote gawe enak tawan ana kaya apa panggamo. Sing nang njaba ote-otene kan akeh, Pak. Kancane tawon ki lho gak seneng. Gak seneng lho sing enak mangan ote-ote yo tenan. Los. Ote-ote sitok, lombok sitok, ote-ote sitok, lombok sitok entek. Lah sing gawe enak niki sapa Gusti Allah. Lah itu tandane kebesarane Allah. Iso ndadekne rasa enak mangan ote. Lho niku lho tanda kebesaranipun Allah, itu ayat dari ayat kauniyah. Iso turu angkler niku yo ayate Gusti Allah. Mandak turu kok nyatane akeh wong sing sadurunge turu ngombe obat dhisik. Ngombe obat dhisik lagi iso turu. Awake dhewe rasa ngombe obat agar mabuk bantal yo angkler sampai iso. Alhamdulillah. Lho niku ayate Gusti Allah, Pak. Gila. Lho niku jenengan syukur, Pak. Syukur nang Gusti Allah. Jamaah malam sana kudu iso mikir ngoten niku Mas kula. Tanda-tandane niki lho.
sing gawe enake mangan Allah, sing iso ndadekne enake turu Allah. Selalu Allah, Allah dan Allah. Aja sampai nyampe kok uang ke sedina awakku kuwesel kerja ora karo-karuan, turu langsung mak blekset angker. Ngoten niku rada digeser. Sing senajan tuwu awakmu kuwesel niku ya akeh wong kuwesel gak iso turu. Tapi ya enek wong kuwesel turu blekset. Lha niku sing gawe sapa Gusti? Kok gak iso turu ta Kang? Awakku kuwesel kabeh, pengen pijet gak iso, dalem pijet-pijet akhirnya gak iso turu. Tapi nek sing sedina tuh kerja lho mulai langsung bleksek ngenten. Lha niku lho ayate Gusti Allah niku. Nek kula jenengan mboten saged mikir, oh berarti ketika diwacane ayat Gusti Allah, iman kula panjenengan kudu dadi tambah. Nek diwaca ayate Gusti Allah, iman kula panjenengan tambah, niku berarti tandane iman kula panjenengan sempurna. Tapi nek wis roh enake turu, enake mangan niku wa Allah, wis roh niku Allah, tapi iman kula panjenengan panggah, niku berarti iman kula panjenengan nggih biasa-biasa mawon. Niku ayat sing terakhir wa ala rabbihim yatawakkalun. Nang Gusti Allah nggon tawakal, dipasrahke datang Gusti Allah. Bapak Ibu, kula sering ketika kula niku pun buntu sesuatu niku kula sering matur nang Gusti Allah. Apapun senajan perkara cilik apapun, Gusti nek pancen niki kula mboten kiat Gusti, jenengan paringi petunjuk Gusti sing dadekne kula bener-bener ngangkat niki mboten kiat. Nggo karo muni Robbi ja'alli ayah. Dungane Nabi Zakaria. Nabi Zakaria Robbi ja'alli ayah. Qala ayatuka alla tukalliman nasa salasata ayamin ila ramza basabbih niku ila ramza basabbih kasira bil asyi wal ibkar. Quran niku kadang nek diwaca dhewe ya lancar diangen-angen diwaca dhewe, tapi bareng diomnek nang kadang ya rada mandeg. Ngeten. Jadi jenengan ketika tawakal nang Allah apapun jenengan, ya Allah kalau memang niki kula mboten kiat Gusti, jenengan paring petunjuk Gusti. Nek kula ngangkat niki mboten kiat Gusti. Kula nek donga mboten teng ngisore Ka'bah kula kadang donga ngoten. Gusti nek pancen niki mboten apik Gusti, jenengan paringi petunjuk sehingga kula mboten terus niki Gusti. Ngoten kok. Buka toko nih. Gusti nek pancen toko niku mboten apik kalih kula Gusti, jenengan paringi primon Gusti. Ngapik jenengan teruske. Robbi ja'alli ayat, jenengan paringi tanda Gusti nek pancen niki apik kangge kula Gusti. Akhire yo tenang. Entek kok barangnya. Oh berarti kabeh ayo ngono. Entek barangnya tapi gak kabeh. Pedus niki lho kula critakna Gusti Allah. Gusti nek pancen kula mboten sae wedhus Gusti. Kula jenengan paringi petunjuk Gusti. Lho piye wedhus niku? Regane murah, pakane larang. Lho ngoten lho. Lho kula ndonga niku ngoten niku. Bapak mboten ndonga kula senajan perkara wedhus. Niki ndonga. Dan niki wa ala rabbihim yatawakkalun. Dipasrahne nang Gusti Allah. Toko sembarang kali jenengan pasrah nang Gusti Allah dengan cara muni. Jenengan muni nang Gusti Allah. Aja meneng ae. Wis pasrahane wis, piye nang pasrahane? Yo wis tak pasrahane. Padha karo jenengan nyerahne anak nang TPK tanam pondok wis mbok kene wis. Ya bener tak kek kono ngono ae. Lah tandane ndene nang kono, yo matur kiai ini, yai kula pasrah putri kula atau putra kula dateng mriki. Niku jenenge pasrah. Yai, ya Gusti toko kula niki lancar mboten Gusti. Nek pancen mboten lancar, mboten sae, jenengan pateni Gusti toko kula. Ngoten. Oh, bareng entek yo wis berarti kapantos. Buka to, yo wis selesai. Kudu nek matur datang Gusti Allah. Jadi kalau jenengan niki
tiga hal ini toko wedhus karo toko ya karo iki toko wedhus karo toko ya Allah pun buka apa wis kadung ya tiga hal ini kalau jenengan kudu iso siji ketika kalau panjenengan sedoyo disebutkan ancaman-ancamanipun Allah maka atine kudu dirasa wedi kaping kali ketika diwacake ayat-ayat Gusti Allah kula panjenengan kudu tambah iman sing paling akhir ketika apa urusan kula panjenengan jenengan wa ala rabbihim yatawakkalun datang pangeran jenengan pasrahke niki wau nggih buka-buka mawon kula arep magrib wau buka-buka tafsir lah betul niki kula sampaikan pun ngoten mawon muga-muga manfaate amin ya rabbal alamin ngapunten sangka Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.